Nggih, nuwun. Dik Kangko nggih tasih lenggah. Nggih. Mas Kangko napa sing lenggah? Tasih. Neng nembe anu kalih Gustine nembe rapat ketinggalan. Oke. Cobi kula nyuwun gunganipun Mbak Riri rumiyin ben marai melek. Jumeneng Mbak Riri. Sragenan, Cok. Mbak Riri nyuwun sing kendangi Mas Didi ku rene. Nggih. Cobi dipun aturaken remenanipun Pak Haji Untung, cobi. Pun boten napa mengki kan saged diputer-puter. Streme, Gri. Nggih. Jangan koro Kang. Jangan koro. Nggih. Jangan koro. Beliau suka mendengarkan utawi remen jangan koro. Mbok menawa rumiyin nggih nate dahar jangan koro ya iya. Nggih. Kowe apa yang ngerti jangan koro, Nduk? Ngertos lho, Pak. Dugi sakniki malah. Mosok. Nggih, damel pecel. Oh iya bener. Jangan koro. Semangga, seragenan ya. Jangan koro seragenan datosyo. Ayo joget Mas Baja. Ya. Ayo ya. Hey. Hey. Saiki katone dimendi pembangunan kutha Sragen jalan-jalan tansah katon rapi masyarakat yo berukun kelingan semono dino uripe rekoso paribasan ora mangan sego saben dino mangan diwul karo gereja dibaten rezeki ana sing maringi olate kowe aja lali setia mreng rasane Gusti saiki japane wis beda desa kutha sasan ora beda yen kula mung tansah rekoso ning saiki bisa lakon Hei, hei. Mas Padu. Saiki katone dimendi tansah katon rapi masyarakat yo berukun japane semono dino uripe rekoso paribasan ora mangan sego saben dino mangan